kelakuan ketok kabeh, gak bener ketok kabeh. Niki cara makna budu-buduan. Kata Nabi, alamatus sa'adah arba'atun. Niki makna budu-buduan. Tanda-tanda orang bahagia itu empat. Dikrus sayyatil madiyah, ingat salah-salah, dosa-dosa masa lalu, kekeliruan, ini kesalahan itu sing ketok. Karena kesalahan itu tidak hilang di hadapan Allah. Ini ketok terus. Tapi wa nisyanul hasanati, dan lupa mekapian. Uang ini uang sing selamat. Ambek api ini lali. Sebab kebaikan belum tentu diterima. Ini yang diingat-ingat. Melihat dunia, melihat yang bawah. Melihat akhirat, melihat yang sebaliknya. Orang yang celaka, alamatus syiqawah arbaatun. Tandane wong cilaka niku papat. Tali melek sing ketok apike. Oh, aku wis ngene, aku aduh bejat niki. Oh, aku wis ngene, aku wis ngene iki salah aku ngene. Lah niki picek. Pun akhire gampang frustasi niki. Kenapa kok frustasi? Karena iman. Iman itu kayak peprak, ya sini aku menungso. Nah, waktu ba'idu, lan dunia ini ngedono mbak Gusti Allah. Sing metu ngelamun, ngelamun, ngelamun. Bayang-bayang aku le anu, aku le anu. Nah, le ruh tidak. Ruh niku berjalan tiga waktu. Tadi, sekarang, nan, yang diurus adalah sekarang. Dipun sak niki-niki sing diurus. Lha sak niki kudu sampe ngaji. Niki sing diurus. Niki sing sampe nurus. Muga-muga Allah maringi ilmu manfaat. Muga-muga Allah maringi selamat lungoten. Mugi-mugi umur barokah, mugi ngoten. Ya sekarang. Mboten nengku kok aku lek anu waduh kadon nengku durung karuan dawa dawa umur. Itulah ruh bila jalan. Wawa yaptakiru ilaih. Tadi sore-sore ini masih dunia ini wakil apa? Cik rumah so kurang. Rumah so melarat. Rumah so gak duwe. Akhirnya berbuah ongso. Itulah penjajahan-penjajahan. Dunia ini wonten-wonten jelungup no. Padahal kalau sampe ini jelas peseru. Mati ini ku nguber-nguber. Mati ini lu nguber-nguber. Dunia ini ku sampe tinggal. Nen, Anda tinggal semuanya. Tapi kenapa? Dan kenapa? Wahia goniatun anku. Sampe ini ku. Dunia ini gak lapo-lapo. Ku mesti atur Allah. Lek kon ambek Gusti Allah, dunia ini nguber kon. Dunia ini lho sing nguber. Tapi lek sampe sing nguber dunia niku malah niku Gusti Allah niki wis dicontohno ambek Gusti Allah peristiwa nelayan kaum Nabi Musa. Ga oleh golek iwak dina napa Jumat. Wis jadi lah dino Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kemis, niku
gak ono iwak. Tapi lek dino Jumat iwak niku kutuk-kutuk wadah. Lah umat ini umat sing melaku ini utak emotoi nafsu ini. Waduh, wadah wah, akhirnya usul, senengane usul. Nabi, tolong, sampean warah Gusti Allah. Dino Jumat ini ku kengen ngerobah. Ini dino Jumat kengen ngerobah. Asal ini mboten angsal ini, angsalaken pun disalapkan pun di diganti ini ditarap dino Sabtu monggo namun warah Gusti Allah ngoten diwara mek Nabi ini dipindah untuk undi sing deke iwa iku sinten ini ku gak percaya ngeyelai pun tak mboten kau tak kandani lain jaluk pindah podo karun jaluk sik jaluk sik sikso boten pun mustalah ojo wah sampean boten saged Nabi ngono e Nabi ini tambah diilo pun ora sampean sampean warah Gusti Allah sampean jaluk kon niku tak kandani lek jaluk iki jaluk sikso mumpun jenengan warahaken diintimidasi diwarah mek Gusti Allah waran ngimpun betul percados ya wis waran awas lho lek ono awas-awas ni lak repot awas lek wis tak deke dino Sabtu dadi dino Jumat oleh wis dino Sabtu gak oleh golek iwak engko lek golek iwak tak kutuk tak sab bareng dideke dino Sabtu Jumat dinteni nggih iwake mboten won pun dikandani ngeyelai gini ki penggaweane utek penggaweane nafsu penggaweane moto wandani gak nganten bareng ngoten bingung iwake tambah berlipat lipat akhirnya dek gawe nopo blumbangan koyo tambak ngoten dibolongi iwak niku cek mlep. Nah, umat niku napa? Akhire berpecah. Ada tiga kelompok. Ono sing gak golek, tutur-tutur. Ono sing gak golek tapi meneng. Ono sing golek niku dadi pedes. Makane jari Darwin niku menungso niku turunane napa? Pedes. Ini gak ngandel mek Gusti Allah. Nah, kula sampean yo ngono. Dikandani Kanjeng Nabi gak percaya. Omongane dikandani ulama. Mboten percaya blas. Wis karepe sebab napa? Sing mlaku niki uteke, matane, nafsune pas. Atine mboten bung boro-boro rohe. Tenung. Akhirnya wahua ya milu ilaya menungso ini cerongan dan berikut tentunya. Wahyuk ini julan gerakas aleng atas itu buyar pun. Lalek pun meriki mboten eling wis ngangrung ana sapa-sapa penggaweane budal nolek mangan nelek ngenteni mate budal nolek mangan nelek pun wonten tok mati ini ku mboten eling niku pun wahia tafiru donya mlayu makanya hidup gali lubang tutup gali lubang tutup lubang dadi gak ono serba kecukupan sing ono ku kurang kenapa karena matanya begitu, otaknya begitu, nafsunya begitu, ruhnya enggak jalan. Yang dikatakan Nabi, Al-Qona'ah kanzun layabna. Urip neriman iku gedong sing mboten telas.
Mboten neriman artine donyane tok urip iku neriman dikongkon apa mbek Gusti Allah. Anda ini disuruh apa oleh Allah? Disuruh beribadah neri, disuruh apa ambek Gusti Allah? Wa huwa yaqafu minna wedi medonya wedi melarat nggih sak niki niki. Wedi anake besok gak iso nyambut gawe, wedi anake wakre gak sekolah iku besok mangan apa? Terus wa huwa yaqaf. Wa khawatir. Waya bulan wedi. Tapi wahya utawi dunya iku tu khawifu meden-medeni terus. Barang munda hargane barang nyambut gawe angel, nyambut gawe mek kontrak tidak ada pegawai ten. Mbo wis dikek bingung tok digoncang, digoncang. Karena sudah ada kehidupan tawakal kepada Allah. Watar abuhu lan urwi bendino wedi wedi ko wedi iki kata Nabi mal nggih tudini Nabi man khofallah khofahu kullu syai wong iku lek wedi karo Allah seluruhnya itu takut mek sampean. Tapi malam yakhifillah uang iku lek gak wedi nang Allah khofau kullu syai. Uang iku lek gak wedi nang Allah wedi melarat, wedi masa depan, wedi. Wes pokoknya sing diwedeni niku selain kalau Anda takut selain Allah menunjukkan Anda tidak bertak. Wes dadi sampeyan wedi kok wedi iki wedi iku wedi iki. Kok mboten wedi mati suul khah. Suruh khotimah ini mbok intip-intip terus. Nah ini tapi lek awakmu ndelok Allah terus wa idza syahida mongko tatkala nyawang sing nyawang rohi nyawang sapa wong muka wina sing gawe donya donya iku sing gawe ana ya iku jenenge Allah. Wa ghaba lan ilang sapa man anha saking dunya wa taharrara lan bersekna sapa man min rikia saking perbudakane dunya kanat mongko ana apa dunya kina idin nalikani iki ida syahida iya iya dunya iku khotimatahu sing ngladeni wong. Dadi donya ngladeni sampean, sampean butuh napa? Donya teko. Sampean butuh napa? Donya mara. Mara mboten mara donya lugur mboten. Menungso sing gawa nang sampean menurut kebutuhan sampean lan menurut kadar sampean. Mboten lho. Iki kabeh sing ngatur sinten? Allah. Dadi le sampean iki mboten ketok pangeran ketok wih omahe apike, wih montore apike, wih tokone gedene. Nah, sampean diatur di napa? Dingkek engkep ambek donya. Dadi ilang kabeh nikmate Allah sing ana ngene awak sampean. Karena sampean menganggap apa yang ada ngene awak sampean niku kurang. Bapak-bapak, derek-derek ingkang berbahagia. Sebab wawah hakimun krono awake dadi sing ngatur mek donya. Krono awake ketok sing gawe donya sinten? Napa saged? Nggih saged e pangeran ka karep permasalahan ini ku sampean mboten dikarepno Allah. Lah lek kula kali sampean gak dikarepno Allah, lah iku terus sampean kekurangan. Oh lek ngono awakku gak dikarepno Allah. Lah lek gak dikarepno Allah, awak iki kekurangan-kekurangan ilmu. Kekurangan iku dadi di terus
dievaluasi, diintrospeksi, diselidiki apa kekurangane awak iki terus. Mboten nyelidiki pangeran. Lek ngono awak iki bloon, oh awak iki tolol, awak iki bahlul. Plunga plungu. Nun seneni mek pangeran. Wahia utawi donya iku tuhi pudemen donya nang sampean. Moro. Lek dalam hadis kutsi keterangan lain ya ardi man khaddamani khaddimi bumi sapa sing ngladeni aku wong iku ladenono niku perintah sinten instruksi Gusti Allah wa tu sikulan asik asik apa donya nang wong iku donya niku terus nyedhek nang panjenengan wawa kali utawi wong iku masgubun seluruh kelep ngesibuk mabuk bihubbi khalikiha kelawan cinta dat sing datik no dunyo sopo iku Allah wahia utawi dunyo iku tap takiru butuh apa dunyo ilahi maring wong butuh nang sampean. Lale sampean gak ngono, sampean sing butuh digolek ing alor, digolek ing edul, digolek ing etan, digolek ing ngulon, gak ono utangi tambah, utangi tambah ke ditipu wong, dibujuk wong, nun dikemplang u, lah, akhirnya buai sumpek susah, sing dikhawatiri bunuh kedi nah dunyo nyententeno suge gak iso melarat melarat gak iso su gak percaya kon wa wa kale utawi wong iku kon yun suge ana saking dunyo dadi ninggal diuber terus ambek dunyo ini diparani terus karena awake ngeladeni sing gawe napa to sinten niku wa iya kali utawi dunyo iku tak rusu anga-anga apa dunyo ilai alai ngatasi wong dunyo niku anga-anga nguberai Masya Allah lek wis wong iku sing didelok sinten all anda bersama dunia sepanjang anda tidak melihat yang membuat dunia lek sampean delok singgahe dunya dunya niku bulet ambek sampean sinten singgahe dunya niku Allah wa wa kale utawi wong iku zahidun kang zuhud dia ing dalem dunya teh dunia ini sih nguber Allah kamu kok sampai dikai Allah ilmu mulu ngaji ini perlu nilak ngoten baik dikai semuanya kan baik-baik asa rabbukum ayyarhamakum mbok menawa Gusti Allah sayang kali kula sampean wa iya utawi dunya iku takobu kuatir apa dunya min husaki dunya ini kuatiri nang sampean sampean khawatir kekurangan, sampean apa? Sebab pun ada instruksi teko Gusti, mimu sudah ada dari Allah. Kon kudu ngladeni kok. Niku Allah. Mboten-mboten khawatir, lah sak niki urip iki dikhawatirno terus anak-anak cilik-cilik dikhawatir wedi meneh mangan apa, nyambut gawe apa, nduk ndi urip. Waduh, duh. Sampean dadakno ngliwati Gusti. Kok iso sing muru iso apa ngono sing muru iso padahal Nabi mengajarkan aku mati tidak meninggalkan apa-apa siapa yang mau nun yang aku tinggalkan hanya dua pusaka siapa yang berpegang dengan dua pusaka ini maka dia tidak akan tersesat selama-lama loh ini ku pesenin Nabi satu Al-Qur'an dua
Ngi satu kitabullah, dua nginiku sunnah kanjeng niku Nabi. Wah, jane sadi sing dipedeni gak iso ma. Lah sing murui sapa? Sing murui lho so. Jane bapak-bapak, mbok-mbok wedi gak iso ma. Watabuhu lan wedi apa donyae wong donyae wedi. Wedi engko dikutuk ambek pangeran, gak ngladeni sampean. Wa wa kale utawi wong iku fi amnin ing dalem keamanan min saking donya dikei aman. Nggih, apa kebutuhan sampean? Hila sampean ngelateni sehingga itu nyosinden, sinden, niku dudu nyos akhirat. Wal jannatu utai swarga iku tastaku bronto opo swarga ilaihi maring wong swarga bersampean. Koyok ngene hadis istaqotil jannah nggih ila aliin maring sekabat Ali wa Suhaiba lan sahabat Suhaib wa Bilal lan sahabat Bilal. Dadi swarga niku bronto nanggone Sayyidina nanggone sahabat Suhaib ning sahabat sing melarat-melarat. Nggih. Kanu min Ali Sof nggih Ali Sofa turu ngene amperane masjid. Nggih. Terus wanaru tabu neraka wedi ambek Sayyidina Ali, ambek sahabat Suhaib, ambek sahabat Bi. Nah, jadi lo sampean makanya kula kalian jenengan iki teruslah bersama Mukawin. Mukawin niku sinten Gusti? Bangunlah, nggih, bangunlah alam arwah. Jangan membangun alam asbak. Alam asbak niku bangun awak. Lah awak niku gupoyo iki sine donya. Lah isine donya ati niki picek dari pangeran fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Sing picek tutup matane, tetapi ini sing picek moto atine, sing ana jero dadane. Ati mboten fungsi, sing fungsi moto. Wih omai ku pirang miliar. Wih, balik-balik napa? Wah. Lek pun niki hancur pun. Nen, gini lah. Sesungguhnya yang buta bukan matanya, tetapi mata hati. Lah, bagaimana untuk kesana? Mudah. Allah menegaskan di dalam Al-Quran lagi, Qul hadihi sabili ad'u ila Allah. Katakan Muhammad, ini jalanku adalah mengajak kepada Allah. Caranya kepada Allah dengan apa? Ala basiratin, atas penglihatan mata hati. Bukan mata otak, bukan mata yang ada di luar, apalagi nafsu, mbak bisa. Jadi kalau Anda ingin melaksanakan semua keadaan alam gaib, harus hatinya yang hidup. Nah, hatinya ini yang dibangun. Sebagaimana Nabi katakan inna fil jasadi mudghatan, sesungguhnya di dalam jasad manusia ada segumpal darah.
Apabila segumpal darah ini baik, seluruh jasad manusia baik. Dan apabila segumpal darah ini jahat, seluruh jasad manusia jahat. Apa itu? Siapa yang bisa untuk menuju hanya kembali kepada Allah dengan penglihatan mata hati? Allah menegaskan, waran Muhammad, ana, hanya aku. Aku Rasul. Wamanittabani, dan orang-orang yang ikut aku, para sahabat, para ulama ussalafus saleh, ulama-ulama kuno. Nah, ini kita telusuri, sampean grebek, sampean golei, di mana ulama-ulama salaf? Apakah masih ada? Masih banyak. Bumi republik ini Sabang sampai Merauke. Masih banyak di bumi pertiwi ini. Ya apa ke saya ini untuk ketemu? Ya bengi. Bengi nangis duduk rabi tok istiqo. Jangan rabi isti. Jangan nyambut gawe isti. Lu ngolek guru ini kudu takon karo Gusti. Takon. Sinten orang yang bisa membimbing saya? Krono durung kebuka hati ini, saya terus. Siapa yang bisa menuntun? Siapa yang bisa menjadi spiritual saya? Lah ngono. Bengi proses karo Allah. Kalau Al-Quran sudah jelas, yang bisa dengan mata hati dan hanya kembali kepada Allah, ana, hanya aku, kata Nabi. Wa manittaba'ani, dan orang-orang yang mengikuti aku. Ah, niku mulo Nabi sampai kondo al ulama warotatul lo. Aku le ono dundi ngoni. Le ambek moto gak kepetuk. Ambek akal mboten kepetuk lah. Le akal ambek moto padha wongi. Lho masih Kanjeng Nabi niku sinten? Nabi sinten? Wong Kanjeng Nabi ngian padha ndase ndukur sikile ngene iki. Kanjeng Nabi padha ngi berkeluarga, ngi gadah yuga Kanjeng Nabi. Sami. Yang membedakan itu jerone. Nah niki ya napa Syekh Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi mengatakan, lek kono iku didadekno wong apik, dipethukno mbek Gusti Allah wong apik niku. Nggih jare ana Nabi, al-arwahu junudun mujannadah. Roh iku ambek Allah bolo-boloan. Nggih. Wa ma ta'arafa minna i'talafa. Wong iku lek ndek zaman azali, zaman arwah, roh ini ku kumpul, disiram karo Allah, menindung dunyo, kasih saya. Dadi kula kali sampean niku ngene alam arwah pian kumpul. Lah kumpul roh ini ngaji niki ini kumpul pian alam alam arwah. Tapi wama tanah karo minya iktalafa. Le zaman azali mboten kumpul nduk ini mesti bendeng jeweng. Bendeng walaupun saudara, walaupun sanasab. Contohnya Qabil karo ha niku sanasab sadulur, tapi alam arwah gak kumpul. Dobile tambah membunuh sinten? Habil. Nek ngene alam arwah niku mboten kumpul nduk kene, benteng cewek, musuhan, gak sepaham, ndak bisa. Sebab sing gawe nyeting iku Gusti. Walaupun orang jauh koyok Bilal, wong ado, wong Ethiopia, tapi rohe kumpul mbek Nabi. Nggih akhire nduk donya dikumpul, Suhaib dikumpulno,
Salman wong Persi, wong Turki dikumpulno. Untuk alam arwah kumpul. Masih Abu Jahal, Abu Lahab niku wong nduk situ keluarga me Kanjeng Nabi, tapi mboten dikumpulno. Wa ma tanakara minna ikhtalafa. Perbedaan silikin enggak bisa. Jangan kaget, itu sudah ditentukan oleh Allah. Wa kana amrullah qadarum maqdur. Semua ini tidak lepas dari kepastian. Ngoten lho, Pak. Dadi yo napa? Nggih. Semuanya kita ini kan hanya menganjurkan perintah. Gelem gak gelem niku ngenteni teko sing ndukur dari sinten? Allah. Enggak bisa kita paksakan karena Allah sendiri mengatakan la ikraha. Tidak ada paksaan dalam agama Allah. Beriman gak beriman itu bukan urusan kula sampean. Urusannya Allah. Mek kula kali sampean koyo kula tugasi basyiron wa nadhi wa nadhira. Niku misi Rasul. Misi Kanjeng Nabi. Nah, kula sampean sani gelem koyo ngene. Kudu terima kasih karo Gusti. Ada satu riwayat Allah Ta'ala berfirman. Allah ngomong nang kula sampean, "Abdi, wahai hambaku, ijalni jadikan ya untuk aku makana hamika, tempat apa yang menjadi tujuanmu? Tujuanmu wabeku melayu nang Gusti Allah. Apa tujuan sampean? Kepingin selamat, sing duwe selamat sinten? Kepingin urip barokah, sing duwe barokah sinten? Kepingin sampean dadi wong api, sing duwe api sinten? Ya Allah, akfika, mongko aku nyukupi nang penuh kulahamika ing sekabe sejoiro makuntabika. Les lagi nih kau niku yonuk niku unuk nang aku. Jadi nang Allah Ta'ala ini buatan dari nunggu masjid. Nang Allah Ta'ala itu di mana, di jalan, di mana, wis pokoke ndundiae sampean nang Allah. Kula niki jenengan tuntun ya Allah. Allah, kula niki jenengan paringi terus. Allah niku seneng dijalui. Innallaha yuhibbul mulikin. Gusti Allah niku seneng ambek wong sing gerenik-gerenik nang Gusti. Sebab wong iki ro duwe Gusti. Duwe Gusti. Panta bi makalil budi. Kon niku nggone panggonan adoh mbek aku. Lek kon gak eling aku. Contoh gak eling aku ngeten. Aku lek gak ngetu nyambut gawe. Oh, ini pun mboten eling penge. Aku lek gak mulai saiki kerja keras, opo yo opo nasibku? Yo opo nasib anakku? Aku saiki harus punya kiat begini. Aku harus waduh do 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 do. Sampeyan juga iso apa-apa, sampeyan sing iso ngising. Ngoyo. Ojo adik pola-pola minteri Gusti. Nen, iki ana wong kuwi. Waduh Pak Yai. Kula Pak Yai sing utange akeh iki, Pak. Lho nggih pinten? Kula ning gak ada utang gangsa 100, Pak Yai. Gangsa 100 nopo? Gangsa 100 juta, Pak Yai. Aduh, nopo blong Pak Yai? Lu dulina nopo blang-blong niku? Duh, sampean jangan coba-coba minteri sinten. Innahum yakiduna kaida fa akidu kaida. Mereka-mereka orang kafir pandai-pandai berbuat tipu daya. Allah lebih canggih untuk membuat tipu. Cok pola-pola. Nang Gusti Allah niku mek penggaweane wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wong mukmin iku entek kekno serano Gusti. Panta bi makalil qurbi. Lek kon nambe aku, anda dekat dengan Allah. Gusti,
mugi-mugi kawula niki njenengan pimpin ten jalan cedhek mek pangeran sampeyan. Enak wis simpel ae. Lali sampean aku lek gak aku mengadakan terobosan, waduh, nerobos nanti. Aku lek gak membuat spektakuler. Wis aku saiki spekulasi. Opo omahku tak gadekno. Omahku sertifikate ya wis terusno. Gundul gundul kon. Lek minter-minter iki Gusti Allah gun. Susah. Wis nglancangi sampe niku lancang. Wong urip sing nata Gusti Allah sampe tata dhewe. Lah lek sampe Allah, ngene sembahyang wis ana. Rabbi ubirni warhamni wajburni warfa'ni warzukni wadini wa'afini. Niku wuruane Gusti Allah liwat Kanjeng Nabi. Ya Allah kula niki sampean sepura. Ya Allah kula niki kula sampean welasi. Pundi sing kurang wajburni sampean tambahi. Lan menawi pun sedaya beres warfani sampean angkat derajat kula. Lek pun derajat kula dukur warzukni sampean rezekeni lahir batin. Lek pun rezeki kula pun sampe nyeleweng pun sampe menggo. Wah dini jenengan tutuaken. Lek pun jenengan tutuaken sing kudu mberot maut. Waafini jenengan reksa dene kebacut nyelonong. Waafu anni. Niku kene sembahyang. Qulu rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Niku pintune swarga. Yang njaluk nang sapa? Lek mboten ten Gusti. Lah. Itu kalau iman berkembang. Iman niku segala-galanya sampai malaikat Israel iku jebol wong iman gak iso. Mongkon Allah Taala iku jebolan. Roke jebolan gak mati. Malaikat Israel balik nang pangeran Gusti, kula mboten saged jebol nyawa wong niku. Lah lapo gak iso? Nggih sedaya kula liwati niku kabeh eling Allah, tangane eling Allah, mata eling Allah, sedaya niki ten jenengan. Dari Allah tulisan tanganmu, Allah sentrongno dodoi, ibu ni kaya ngoten, niku wong iman. Abul Abbas Al Mursi mengatakan, wong iman sing belunat, nuri niku mau diler gini donya, matahari ku tertutup, saking larangi Karena iman itu pemberian Allah. Nabi mengatakan harta dunia niki dikekno wong kafir, dikekno wong munafik, dikekno wong fasik, dikekno wong iman alias wong api wong elek dikei. Tapi le iman khusus orang yang dicintai lolo sampean iki. Iman kalau berkembang yo ngene milih Gusti Allah. Ya muga-muga kula sampean dikenalna Allah, ditepakna Allah, dilakokna Allah, dan mudah-mudahan kula njenengan di penghujung bulan Ramadan mungkin dalu pun malam pinten 26. Mugi-mugi akhir niki diparingi gampil karo Allah. Dikenalna Gusti Allah. Nggih, supaya ibadah tambah gedhe ten Gusti, ngajine ayo tambah merapatkan napa barisan. Supaya dibuka ambek Allah sing dawuhi Nabi man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin wa kana ma itaqtal ars. Sapa wong sing nekani pengajian ana ulan Ramadan, Allah tulis sak telapak kaki ibadah setahun. Lan meni-meni barang aku lu ngisore ares. Nggih. Pun supe benjing minggu kita sareng-sareng majelis zikir nyejaluk datang Allah, muga-muga ilmu ning ngaji niki
diparingi manfaat niku bertepatan malam sanga likur nggih. Mugi-mugi Allah paring. Ya Rabbi minmu balli ma qasid wa gfir lana ma madha ya azzi alga ya Rabbi Alima Gazi Sallallahu alaihi wasallam.